Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 29. Lugoh kitab Risalatus Syam. Kama kaya barang yundabu dan sunahkan lahu kadua mar'u ta'jilul fitri apa gegelisan buka. Ba'da tahakkuki guru bisamsi ing dalam suasana nyatane suruh peserengenge. Wal abdalulan utawi lewih utama takhiru suhuri iku ngahirkan sahur ila kurbil pajri maring parke pajar biqadri makalawan kira-kirane perkara yasau kang jembar ieu makro ata khamsina ayatan ing maca 50 ayat li hadisi Anasin karena ana hadis Anas an Zaidin bin Sabit Qala Anas ing lapad saharna sahur kita ma'a Rasulillah sumertane Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumakumna mangka kari-kari ju meneng kita ila salati maring salat qala ngadau atanapi ngucap Anasun sopo Imam Anas sopo Anas ing lapad kultu ngucap isun kam bainahuma kam pirang bainahuma ing dalam antarane sahur lan salat qala Zaid qadru khamsina ayatan itu qadru khamsina ayatan kira-kirane 50 ayat wan Abi Darin lan saking Abi Dzar radhiyallahu anhu qala Abizar ing lapad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazalu ummati orang lagi gingsir ummati sapa umat isun bi khairin iku tetep kalawan kabecikan ma ajjalu ing dalam salagine ngagelisaken ieu ummati alif toro ing buka wa akharu lan ngahirkeun ieu ummati as-suhura ing sahur. Di kopian helatu walap dolulan utawi kang leuwih utama ayub tiro iku yen tabuka asoimu sopo kang puasa ala rutobi ning atase korma teles au tamarin atawa korma kering pailam yajid mangkalamun ora nemu ieu soim pa'ala ma'in mangka ingatase banyu wa ayakulalan nyentang ucap soim inda fitrihi ing dalam nalika bukane soim ing lapad Allahumma lakasumtu wa ala rizqika abtartu dahabaduma wabtalatil uruq gitu sabatal ajru insyaallah. Manane Allahumma ya Allah laka iku tep kadue Tuhan sumtu utawi puasa isun wala rizki kalan ing atase rizki Tuhan abtartu buka isun dahaba ilang adomau apa ala wabtalat lan teles al uruku apa pirang-pirang otot wasabatal ajru lan tetep al ajru apa ganjaran insyaallah lamun ngersakeun sapa Allah. Insyaallah mengersakan Allah sapa Allah. Tabtiru iku aweh. Tabtiru soimi iku aweh iku aweh bukane wong kang puasa. Wa istabulan den sunakeun li soimi kadue wong kang puasa. Wa gueruhulan saliyane soim ayat tiro apa yang ta buka ieu soim asoim ing puasa. Walau ala tamarotin lan sanajan iku tep ing atase korma kering au surbati main atawa ngum seteguk banyu liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena ana pangandikane atana pangdauhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lapad man patoro manute sepong patoro iku kang buka iman so iman ing wong kang puasa
Kana ana lahu ikutub kaduman mislu ajrihi apa umpamane ganjarane kitu saim. Ghaira annahu angin satune liyane satune man layan kusui korana ngurangi iman min ajri saimi saking ganjarane wong kang puasa sayan ing sawiji-wiji. Qala al-imamu sopo imam Imam Izzuddin bin Abdissalam ing lapad paman mangkoto sopong patoro iku aweh pangan, yaitu iku aweh bukaan, tetapi iku aweh pangan sitan ingkang nenem wasalasina lan 30 soiman ingkang puasa pikul isanating dalam saban-saban tahun. Pakana mamang kakaya satuhune emak, pakaan nama somak maka kaya satuhune barang kang puasa iman adahro kai pakaan nama maka kaya satuhune soma puasa iman adahro ing saidar tahun. Waman kasuro lan sing sapa kang iku ngakehaken iman bipitri soimina itu kalawan bukannya wong kang puasa kabeh. Ala hadih niat ingatase iki niat kata bamangka nulisaken Allah sapa Allah lahu kadu eman soma asurain ing dinane saumur puasa asura artinya sauma asurain ing puasa alsu pakai sodnya saumur berarti sauma alsuroin ing puasa saumur waduhurin lan satahun saumur tahun gitu nya. Iksaru sodakoti iku ngakehaken sodakoh wa tilawatul qur'ani lan maca Qur'an ya. Wa mudarasatuhu lan ngadarese Qur'an wal itikafulan itikafil masjid ing dalam masjid la siaman opo maning bil asril akhir ing dalam 10 kang akhir min Ramadan saking bulan Ramadan. Lil khabari sahih karena ana hadis Imam Bukhari Muslim li khabari sahih karena ana hadis sahih gitu belah. Lapad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada iku leuwih loman-loman ajwadan nasi kulawi loman-lomani manusia bil khairi kalon kebajikan wa kana lan ana ikang jing nabi ajwadu ma ikulawi loman-lomane barang yakunu mayaku ki wa kana lan wis ane kang jing nabi ajwadu ikulawi nemen-nemen mayakunu oleh anak ikang jing nabi gitu. Pi Ramadan ikut dalam bulan Ramadan hina yalqau ing dalam mangsa saliyane patemu ku ingkang jeung nabi Jibril sapa Jibril malak Jibril wa kana ana Jibril yalqahu iku patemu kang jeung nabi hu ing Jibril kitu insyaallah nya. Hampura barang pasti seueur kasalahan kurang tepat kurang ngeunaheun hampura hayang diageng hampura bae ku sadayana eta mangga lereskeun ku masing-masingna. Allahu a'lam bishawab.